jijik banget lagi. Baturan. Yo yo kah, cakilan jit, gemah awas prote. Masa iyo warai bisit warai kayak apa cakilan cakilan kayak apa nyong orang arti cakilan suara uru cindungan kan. Aku ora paham. Dari ning iya kayak kaya ngapa miki kelalen nyong. Alah. Wong kon cakilan kok malah pargoy. Cakilan kayak miki cakilan. Bareng-bareng EPG cakilan sintai cakilan sintai cakilan Yujun Oti Yujun Oti Nanang Yujun Oti Nanang Andre ayo yuk kagian bisa ayo, lagi bareng ayo iya ayo sar yo sing waton Yujun Oti Nanang Andre orang sing waton dingin sing waton kene kene sing waton ya waton disit wat pak buliku tangan pada Tiba krimis ben adem penontonnya ben adem ora kepanasan kipres yang bater bet Ya karo Mbak Ayu Fitri, Mbak Ayu Darti, kanca-kanca seni, lintunipun, kanca-kanca efek lan sedaya masyarakat khususnya Desa Wangun Cilacap Purwokerto sampun rawuh kanca seni, matur suwun sangat sampun mangayu bagyo wonten tasyakuran kawula. Matur suwun monggo kalajengaken mergi niki wekdalipun sampun sonten kalajengaken janturan nggih. Yeah.